asam urat mulai muncul, rematik, kakek gacuan, lapor rek, monggo badhe nyekar napa? Nggih niki enten panyuwunan. Nggih saking Pak Dulkohar. Alhamdulillah nggih. Tak oyok Pak Dulkohar iki sore wis teko mantelan, mboten gadah Mas. Nyelang tangga. Matur nuwun. Akhirnya kenek. Nyuwun apa? Podang kuning. Podang? Podang kuning. Wah. Wau enten sing nyuwun sampean niku napa wau? Ali-ali Mas kuning. Pundi riyen? Podang kuning. Podang kuning. Padha-padha kuninge ya. Nggih. Oke kuning. Monggo podang kuning dados Mas.